Alhamdulillah. Empane kaya wong merdeka. Sugeng, sugeng dalu, sugeng rawuh, Cak Precil. Tet, apa? Ngomongnya dhewe. Empane nyukurne kancane. Boten kula niku namung melu seneng ngoten melu bungah ngoten lho, Cak. Napa le jenengan? Lah bungah napa to jenengan? Boten saka temu kan ya seneng. Lah petuk Precil kok malah seneng sampean iki lho. Kok saged? Enten napa to jane? Niki perdana kula niku panggil. Lah lah wong Precil iki wong sombong-sombonge wong sak donya nggih Precil niki. Lho, kok sombong tak tapuk perayaan kok sisi malam. Lho, iso sombong ning ndi? Lah kula niki lah mulai 2011 kali okay, Mas Percil. Okay, okay. Nah 2015 kula pamit teng Banyuwangi. Okay. Akhirnya tempuk malih 2012 akhir. 2017 akhir. Lah satu bulan pamit kali kula. Okay. Tet, aku tak pamit ning Hong Kong sik. Ya wis, Bung. Muga-muga kula dungane sae. Ya wis, tak dungane muga-muga paringono selamat, ora enak alangan sawiji apa, aku tak balik Banyuwangi sik tanggal kali. Lah tanggal sekawan kula hubungi mboten kenging. Lah tanggal gangsal kula hubungi mboten kena. Sakulan dur lho awakmu tak hubungi ra kena. Ki awakmu ki apa gething karo aku apa piye? HP ora aktif. Wei, duwe TV ora to iki? Kancane di penjara society usah kowe. Wah sok lho ratane kono penjara kene kono goblok. Kamu di penjara ning ndi? Hong Kong. Masa lo Cil? Jangkrik. Lu omongi ora percaya. Dadi awakmu di penjara, Cil. Ora usah nangis. Ya, aku wis mulih lho, Teh. Mangapura aku sing gedhe karo aku. Wis ora usah ngono ene sak ulan awakmu yuta-yutaan dhuwit aku melolong ning rumah, Cil. Wis ora usah nangis. Kaya ngene rasane. Ngeten iki kula kelingan kali bapak sing swargi. Bapake Percil niki kan sampun swargi. Pesen kali kula, Le, Tet, tutno adikmu ning ndi-ndi ae adikmu tutno bareng teng Hong Kong kula mboten dijak ngeten niki ya ampun bapakmu pesen ngono ya ora usah nangis ora usah nyaut bapak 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 ora usah nangis goblok menyapa nangis lho kowe Dewangi malah meneng to bocah iki nyangkrik Dewangi nangis malah meneng lho astagfirullahaladzim kancane di penjara ning kono jero kerangkeng dadi awakmu ya di penjara berarti saiki tak tambahi jenengmu siapa Percil Cak Percil alias Bang Napi. Wo, sing ning TV nun saya buli mbok terus ngomong waspadalah, waspadalah. Ya. Nun sawu alhamdulillah panggih wonten mriki. Alah matur nuwun dongane dulur-dulur kula sedanten akhire kula sampun wangsul. Nggih, alhamdulillah. Wes wis teko omah neh iso wayangan neh. Nggih. Nak rangine bosok ning kono. Enggak roh basane. Nyapa to jane iki? Lho kok roh basane Cina? Angel kowe iki mangsamu. Basa Cina lho. Lho angel wong kono ki toilet ora duduk toilet tok e. Jenenge lak ning toilet iki leng tai wong. Tai wong. Lho berarti nek toilet iki lenge tai wong. Aku ora omong. He. Berarti nek toilet ki apa? Leng tai wong. Oh, nek rambut ngono lho, Cil. Eh? Rambut ngono. Daomo. Oh, dadi rambut ki daomo. Daomo iki rambut ku daomo. Nek umpama rambut putih, daomo uwanen ah. Rambut putih. Nek rambut keriting, daomo liku-liku ah. Kuwi nyapu to takok biayaan. Ora enak takok kaya ngono kuwi. Ling dai wong ah. Eh, ini omah sapa iki? Nggih. Nggih. Niki teng griyane Mas Setyo Setyo Pramono kalian Mbak ditutul zone tatul. Sapa no ditutul iki? Ditutul tatul Mardriyah. Oh nggih. Niki hajate napa, Bos? Menika tah syukuran dawuhipun Mas Pramono kalian Mbak Mardi. Oh, iki lho. Sawijining pasangan yang harmonis. Nggih, matur sembah. Oh, nggih, kita sing salim. Nggih, alhamdulillah. Mas Kundet. Dalem. Nggih, nggih sugeng rawuh. Wis suwe ora tau petuk awake. Jenengan asline pundi, Pak? Lho, asline pun kula niku tebe iki anak sini. Maksudnya tebe niku teng pundi, Mas? Hong Kong. Oke, kali Hong Kong saya rada ada di. Oh, nggon mak. Boten kula mriki mawon pelemahan tak rece. Oh, celak mriki mawon. Nggih, pelemahan. Lah kok wis pindah? Janipun wong sawang wangsul. Nek ora tau jumur atau ketemu ngaten. Oh, mboten nate kepanggih sosok ora. Anu, kondangu teng Hong Kong mriki. Kowe wis ora usah ngebuk kuwi. Kowe ora roh ning kono cilaka jenengan mboten usah mriko. Oh, mboten. Alung kula mawon. Cilakane piye? Lah piye lho mangsamu aku ki narapidana kondang internasional mangsamu. Lha nganti awakmu dipenjara iki gara-garane piye? Wis nggegerke wong sak donya.
di penjara goro-gorone piye mosok ra roh ning TV. Ora ngetengi wong Cina, ta. Ku diomongi pelanggaran visa kocluk apa piye kuwi. Wis genah lho kaya tak dipangan kae to cil pisa-pisa sing dipangan. Kuwi roti goblok. Ku tunggarane burger pelanggaran visa. Dadi lak ning nun sewu wong seniman-seniman sok-sok budal ning kono kesenengan. Tapi delok sik visane iki visa turis utawa bis apa bisnis. Lah bisnis mboten napa-napa tapi lak turis itu ndak boleh. Ndak boleh harus holiday. Nah, aku bahasa Inggris wis kondang ning kono. Dikurung dadi awakmu ning kono. Dikurung. Ya kurungane piye, Cek? Kurungan pitik cilik ngono lho, dadi. Kok tak idoni lho kanggo sisi. Ya ora nesu aku ya kepengin ngerti, mbok ya sapa ngerti aku dhewe marek ngene nang rono. Ya kurungan gedhi kae lho, Tet, lapas utawa rutan lho, rumah tahanan. Mambli ya tak omongne ning Blitar ngono lho ya. Oh, langsung marek ngono ya dingoni karo. Ya dingoni, Tet, isuk telek, sore serintil. Bengi teletong dublak ning mbokmu iki. Maksudku lek dikake mangan. Ya dikake mangan kaya biasae isuk jam 8 nika mamit niku sapi beef, daging sapi terus mari ngono sayure melon digodhok. Kowe to jajal mbok rasakne engko sore terus mari ngono mangan lemuru campur salak godhok no piye jajal? Melon digodhok. Melon digodhok. Lho iki kesehatane Pak nek pagi, pagi. Nek anu bedhok. Bedhok kuwi mame bubur, Bos. Nggih, bubur. Ya ngono ku yang go sendok, Jul. Heh? Nang go sendok. Ora nggih sendok kuwi nggih selang kok. Dadi mung dikokop tok. Lah ning kono ki kan nanggo supit to biasane nganggo supit. Supit iki lak sore dikake mie ayam. Oh, carane nanggo supit piye, Jul? Supit ya gampang. Supit cekel cek. Mari ngono ditutut tek terus disaut to. Minit saut culekne matamu ceriat ini. Ya yes, biasa ngene terus dipangan lho ngoceng-ngoceng. Ya rasa nesu ngono ae. Sesuk ngene lho, ngene lho. Wis ngene timbangane awakmu takok terus. Dalange ya ora roh takok terus. Wis ngene. Kono karo dalang budal lorono dhewe dadi penak malang. Mriko kalih kula, Bos. Eh, sukani bubur. Boso bareng wong loro ning kono. Tenan kowe ning kene. Nek biasane nek bubur to mriko gandengane niku botokan mrutu. Napa? Botok mrutu. Botok mrutu lho, mboten nek mriko niku. Botok apa? Lolo jengking. Oh, dadi enak yo kono kala jengking bareng. Lah, bocahku yo percaya ae to yo enak mangan botok kala jengking lambemu yo bojrot kok rumangsaku. Wis ora usah diomong, ora usah dirembuk ning kono ora penak. Iya, iya. Ayem-ayeme pancen ora kaya nek ning negarane dhewe. Lho leres, Bos. Lah ning negarane dhewe jenengan badhe pripun mawon pokoke ayo sing arep ngadeg sing mburi lungguh. Hei, kleru no. Wale. Kleru omongmu sing mburi lungguh. Monggo lenggah ingkang wonten ajeng menggah. Wis ngene lho penake ben ra bengok-bengok mulih apa piye. Monggo ingkang wonten ajeng menggah kemawon kersanipun ingkang wonten wingking. Dijatekne nuwun sewu bulimbo jate tasyakuran pernikahan. Iya iya. Dungane aku dhewe ora anu kabul karo Mas Setyo karo sapa kuwi Mbak Mbak sapa anu Mas Mardiyah. Mardiyah. Nggih, monggo Mbak Joni. Joni Satul. Lah iki didungakne bareng-bareng muga-muga ngene mangun bebrayan agung dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Lah iki ning donya iki kudu berpasang-pasangan. Contone. Contone iki nek dalile sithik ya, sekelimah sekelimah dalile kanggo berpasangan. Iya. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa wa naikuma bil khair. Apa? Dadi urip ning donya iki kudu berpasang-pasang najan menungso, kewan, tumbuhan iki kudu iso berpasang-pasangan, iso duwe keturunan. Contone Mas Manten karo Mbak Manten. Mbak Manten, nek kepengin keluarga bahagia, kuwi gampang. Nuwun sewu, jenengan resepe keluarga bahagia pripun? Kula niku nek cara pengen keluargane bahagia, sing penting niku siji padha saling ngerteni lan padha rebutan salah. Dadi nek masalah rebutan salah. Berarti lak umpamine sing wedok kleru no, sing lanang aku sing kleru lho, Dek. Terus sing wedok mesti ngene, aku, Mas. Aku. Loh, kok malah kok batang rupamu malah. Mesti rebutan salah kan ora salah. Dadine gatuke apik. Gatuke apik ora nek. Lah nek awakmu apa persyaratane? Apa nih? Syarat keluarga sakinah mawaddah warahmah. Aku ra ndonga. Kepengin keluarga sing bahagia. Lah awakmu. Lho iki nek papat syarat sih. Papat. Nah, golek wong wedok calon istri sing soleha. Soleha, iya bener. Nomor loro sing iso ngerumat suami. Nomor telu sing iso ngerumat anak. Iya iya iya. Nomor papat nek iso telu-telu niki aja dikenal. Sing sitok ing kudune ngerumat apa sing sitok apa? Soleha. Soleha. Terus nomor ngerumat
suami, menghormat anak. Menghormat anak. Lah iso telu-telune. Iso telu-telune ya aja dikenal. Oh, kowe apik rabi telu kowe kocul sitok e rantek kowe apik rabi telu. Lah lamu apa? Lah aku ra ngono, Bos. Nek kula nggih, pripun, pripun. Ngeten mon kula dongakne ngeten mon. Pripun? Lah aku dongakne aku dhewe mlebu penjara lho dongakne wong apa iso tek. Ya iso, ora ono salah e, Cek. Malah dongane wong terani ayang iku ngendi, Mas? Wong donga iki enek telung macem lho, Cek, ono telung macem. Ya kok iso? Heeh, jenenge tawasul. Tawasul masyarut, tawasul biat karo tawasul sirik. Heeh. Wah, lalah pucet-pucet, ra nutut weh, ra ini ngelumpuk lho. Pucet weh. Nang ini pucet. Oleh mondok ning Hong Kong rene pengalaman. Mondok apa di penjara mondok iki mangsamu. Pucet ning gontor. Dene nganti ngale lho, rupane wis pucet. Kowe iki ya apa tawasul karo tawasul masyarut, tawasul biat, tawasul sirik. Tawasul, tawasul masyarut iki contone awake dhewe iki memohon, nyuwun karo Gusti Allah langsung. Langsung rono. Iya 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 iya. Tawasul biat iki nenuwun lantaran wong sing para ulama, para kiai, wali, waliullah, wali songo, ya. Sing jek urip, sing jek gesang. Oh, sing jek urip. Oh, berarti ya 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 ya. Tawasul sirik contone njaluk donga karo wong sing wis mati. Karena apa? Yang orang sudah meninggal iku mesti wis pedhot. Pedot hubungan karo awake dhewe. Najan karo bapak ibu sing wis mati njaluk donga ora oleh. Kudune ndolan njaluk donga ning kono. Gusti Allah. Mayak. Lah lha pucet ta pucet ora nutut. Kokong. Aku tak dongane aku sitok ae. Mas mantan karo mbak mantan aja nganti mlebu penjara wis cukup. Setimbane kaya aku bosok aku ning. Lha penjaramu beda karo mas nganten ndak yo nganten. Lah kok iso beda? Lah ora enek cendelone lho. Nek sing kono mau. Sing tas dibangun. Iya. Kuwi khusus penjarane mantan goblok. Kuwi membuat. Kuwi mangsamu. Kuwi duduk penjara kuwi kamar. Wah kuwi rumah saku. Tapi nuwun sewu, Bos. Masyarakat mriki niku wah takoni tenan wong iso seneng remen teng ringgit, tontonan remen. Mbah jan dasare piantun mriki kangen kalih panjenengan lho, Cak. Saestu. Lha lek antu-antu lek ajeng-ajeng. Lah mboten mboten dulur mriki kula nggih kangen kalih Persil. Lah, punya apa kangen karo? Lah aku kan wis duwe cita-cita lho. Apa? Nek aku diparingi bojoku diparingi ngandut, anakku besok tak jenengi Percil. Lah, lho kowe kelakon lahir tak jenengi Percil. Mbok ngamuk bojoku. Lah nyapa? Lho anakku wedok no. Wah, wow, jenengo Siti Percil dadi nek sitine. Akhire tak jenengi enek dewine. Lah iya, Dewi Percil ngono lho. Ku mangsamu ngawur. Iki mantene tak gene lagu. Lagu apa? Lagu manten jenengan napa okay. Nusa Bulu, Mbok? Biasanipun nek cara langgam Jawa nggih, Setia Tuhu ngoten menika. Oh, lah kula ndangdut, modern, modern. Yeah. Asal apa mboten nek mboten asal kula mandap lho. Oh, iya iya kene suwara. Kene iki oleh ndangdut ya kena bebas. Nadane. Nggih, yo. Cethuk. Apa? Dangdut iki neh aku. Kala sing ngedram lho. Sajake kaya wis wanuh banget ngoten lho. Sing ngedram kancaku Remi lho. Oh iya iya Pak, Pak. Selamat malam. Oh, saya di Kediri. Siapa ya? Sama Pak Siswantoro. Nggih. Nyawa. Oh iya di sini Mas Percil ada di sini. Siapa? Polisi Hong Kong lho. Lah. Ngedak. Oke, jenengane. Kok tak idoni lho kok sisi. Omong ngono. Ora enteng wong polisi Hong Kong iso bahasa Indonesia. Selamat. Maksudnya iki sing anune gaet iki. Gaet. Translate, translate. Gaet kuwi ora ngerti gaet. Nadane iki, nadane iki. Ki Garuda. Wah, kuwi ki tenan ora. Lah ngapusi. Lah lagu baru sekarang. Kurang dhuwur, kurang sih. Nanti iya sen. Ha. Minor apa mayor ya, Mas? Ndak roh aku. Ya, oke, oke, oke. Dikeceri ora gelem ngecar mulyan lho dul. Baru sekarat. Baru sekarat. Nek sekarat ndang bongkong. Baru sekarat. Oh aku rasakan tak punya istri rasanya gatal kalau. Sakulan lho. Lah aku sesasi ning kono ya mung burak karo. Sakulan ning Hong Kong gak iso lali we. Lali aku. Wah, segatal-gatal. Kakean bubur. Lah piye sesasi utuh ra nek ora nek apa mremu kukar kukur ngene tok. Akhire tak terusne. Terus tak garu. Akhire tak kukur. Kepengen waras. Tambah nono kalpana. Kalpana kowe. Wile
lagu penak yo kuwi. Niku lagu tahun lawas lho, Bos. Mbok pilih jenengan ngertos lagu niku. Ayo. Mboten. Baru sekarang niku. Lah suarane penak, suarane tenan. Jajal. Akeh iki lho, dalang dikongkon dagelan. Cobi. Ora apa-apa. Dagel tenan, Bu. Cobi. Kuwi jenenge menyesuaikan. Kula niku riyen wis tau dadi dagelan koyo jenengan wis nemen malah. Lah niki wis insap aku. Sik iki omongane enggak penak iki kita. Lah sampean iki ngedeng. Lah kok dagelan iki elek-elek menungso napa piye kok? Mboten. Lah yo bener niku. Elek-elek menungso. Nek ora elek ora iso dipenjara. Kowe tak tutuk lambemu lho. Jajal, anu suarane dalan. Suarane. Nun sewu, lah jenengan remen niku lak pomene lagu Banyuwangi napa Sony Joss, napa Nurbayan, napa-napa. Cobi, matur. Kula niku Banyuwangi nggih seneng. Lho, remen. Ecah kae lagu sing lagune sing ge pujian-pujian ning langgar kae lagu apa kae? Ndi, anu apa ki? Sane ge pujian yo. Sing pujian teng langgar. Apa ya? Lagu Banyuwangi sing ge pujian. Banyuwangi kuwi ra apal kowe iki. Mosok belah duren gitu ya? Ora. Eneng lho lagu Banyuwangi sing saiki ning kene iki ngetrene gawe pujian ning langgar. Wonten ta? Cobi. Pengen semrap kula-kula pengen semrap. Sekedhik mawon. Sekedhik jenengan langsung nembang mawon, jenengan nembang mboten usah musik den. Eh piye? Jenengan nembang mawon mboten usah musik. Cobi. Alah, ngopo iso dalang. Iso to. Sing ngopo ke mul? Mul. Ha. Ayo. Sakpira nadane? Sakmenten. Sun mung bisa ngucap sepuro segalane dosaku. Bingung ke tau cak? Iki sing gendeng aku apa kuno dan ngeten lho jane ngene iso tak tamu. Lho jere kok nyanyi sing ngene iku saire mboten sanes ngoten. Lho saire ku ngono kok. Rungokno nama dhewe isin dadi lele saire lho. Banyuwangi. Ku lagune dhewe lho tak. Sun mung bisa ucap sepuro sekadae dosaku. Iya tunggalane lambemu ya bosok kok ngene. Hah? Mendel, meneng. Yo ngricui kowe, ngricui kancane. Langsung ya, deng. Ngene iki lho, goblok. Iku lagune Demi. Lah iya lagune. Piye. Sekadae lho langsung jujuk aku malah. Aku langsung jujuk. Cobi pomane kanggo riko jreng. Kanggo riko, kanggo riko. Nadane mbak amu, mbak aku karo bos iki beda ora sing. Oh iya. Iki tes-tesan. Tes-tesan. Kita suarane enak yo. Ayo, Bos. Si anu apa ki namanya rap mas rap kanggo riko ya sembarang lah mbok tutul apa mbok tutul kotak ya ora apa-apa. Siji ne mong riko nong ati ini so separo roko iki yo romo kanggo riko siji wong mriki mon damel tangan kok siji jenengan nggih ngeten siji ngeten ora terus oh dadi diperagakne iya Mas yo madhep rono ndak apa-apa tapi siji lah iya asline emang yo wis ngene cah lho gak ketara tapi oh yo ketutupan koyo siji siji ne mong riko nang ati ni so kok ini perapatan dan kawasannya mas kawasannya wah asem awamu mbok garap wah weh kok yang ngerti profesi kelawas wadah adalah cici nemong riko nong hati nison selawasil ngene pernah jalo duwe iya akhirnya gak terus biaya bener ya ngeten lho bos ya cici hei ya iso ngono ki iso kita ganti lagunya awamu sing meragak nih oke ini aku ini karo Pak Dalang ya mesakne. Ayo awakmu sing meragakne. Oke, siap. Oke. Lagu apa? Sembarang. Ayo.
baru sekali aku pergi dari Jakarta. Jakarta kok ngene? Lah Jakarta piye? Jakarta ki identik dengan Tugu Monas. Loh, Tugu Monas yo Jakarta iku. Lah iya. Oh iya. Ngene identik e ben ngerti ngono Tugu Monas. Oh alah angel jebule angel. Ayo kowe mau gampang mrakat. Gampang. Iya iya iya. Ayo. Harus sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya. Surabaya ki bajul. Bajul. Wah, ora genah. Ya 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 ya. Bajul identik bajul. Lah. Ayo. Harus sekali. Lah lah lah. Baru sekali. Baru sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di rumah, mengendarai kereta malam. Cuki caki cuki caki cuki. Cuki caki cuki Oh kereta. Cuki caki cuki caki cuki. Kereta berangkat, cuki caki cuki caki cu. Kereta berhenti, cuki caki cuki caki cu. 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 Bob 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 bob. Wei kita sasi utuh kira digawe caki cu. Lah kok mbok lagone caki cu tok lho kocok. Tapi lang. Cuki caki cuki caki cu. Kereta berang. Wes lihat kancane boyoke lho pegel. Cuki caki cuki caki cu. Sampe lelek nek ngenean dijaki cu ndak masalah. Kira nek apa-apane kok. Apa awakmu ora tau jaki cu? Ndak. Oh iya lali. Kancane sawan ra iso jaki cu. Ngomong Hong Kong nek tak keprok. Lah sing ngomong Hong Kong sapa? Wong awakmu di penjara kok ngomong Hong Kong. Kuwi tunggale goblok penjerone. Bocah cengok. Mbak pilih kula niki Bas. Nggih, pripun? Niki sampun niki Ali. Sampun nggih. Iki dereng. Dereng, monggo. Niku nggih dereng. Sedaya dereng niku, dereng sedaya. Hehe, tanganmu. Allah. Bayane. Aku isin lawas ora tau petuk. Apa ning kono apa ora nek cah wedok? Ora nek ora nek siji loro telu papat lima enam stugel. Dadi 6 stugel iki. Ya iya. Lek sampeyan apa uto. Lek cara sego goreng iki separo. Ngene lho Bu, sing sabar ya Bu. Bu. Bocah sing. Wis bocah kelas 3. Oh apa iya to? Iya. Niku sing kelas 3 SD. Niki diaturi asal. Nggih, monggo monggo. Ya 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 nduk. Sing dereng mon sing dereng riyen. Nggih. Niki lek lagi lho. Lawan iki. Cuki-caki. Edukasi dan aja mung bocah sekolah usah. Cah sekolah ya aja dicaki sekolah. Nggih, pripun? Piye edukasi? Edukasi cak-iduk. Padha. Mohon maaf, namanya siapa sayang? Kula Resa. Hmm? Resa. Resa. Di dalam sange pundi non sa udah? Kediri mawon. Kediri mriki mawon. Anu. Ayo, ngewasi aku sir aku piye? Ya ora le, kono ya. Lah ngewasi ngene. Lah sampean nyawang aku ngono. Ora nyawang kicek apa piye? Lah ya berarti sampean ya ngono ta. Gak aku. Aku lu ngasih sampean, ngomong sampean kok rampok ngono-ngono. Lah kok iso kaya rampok ngomong-ngomong butahanan ngomong ngono. Ya cok cengelmu ngenan. Mbak Resa. Nggih. Tesik sekolah napa sampun medal? Tesik sekolah. Kelas pinten? Kelas tunggal SMA. Oh SMA. Uruh ngenteni rong tahun kah berarti. Arepe nyapa? Cita-citane napa cita-citane? Apa pengen rabi dagelan. Pengen rabi dagelan. Ndak mau aku. Ngomong karo cah wedokku sing halus. Lah kok iso sing halus sayang? Halus ngono lho. Iya iya. Piye carane cah wedok iki iso ternyuh karo awake dhewe? Oke oke. Sayang. Sayang. Oh iya lah. Halo karo batang lho. Kok malah kaya adekku dhuwur aku lho. Alah alah engko sak meter kotor mung wong ndak ambune ra enak. Jare sapa? Ya iya antarane kene karo kene cedhek. Lah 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 omongmu ndak enak. Ambune ndak enak, Bos. Wong mambu iki ning ndi-ndi iki enak, Cil? Ora enak. Enak. Ora enak tet barang enak. Lah kok iso? Nongko. Nongko. Nek ra mambu? Ya enggak enak. Urung mateng. Duren. Duren nek enggak mambu ya orang-orang mateng. Ora enak nek ra mambu. Lah telek. Lah seroten dhewe inget didang ngono lho. Mangsamu telek mambu ya ra nentu. Sampeyan yo ngomong koyo kira-kira aku dikira aku adike lho piye to?
Najen sampean dhuwur aku ndek. Oh, najen sampean dhuwur aku ndek. Lho, iki gak walik. Tanganmu iku walik goblok. Lho, najen aku ndek sampean dhuwur. Lho, peh goblok. Gak sekolah iki, gak tau sekolah iki. Nadyan sampean iki dhuwur aku ndek. Ora dhuwur aku ndek iku ora enak. Ngono kuwi lha sing bener. Dhuwur antarané ndek. Lah kuwi mesti pas. Lah kok iso pas? Lho, jelas pas carane. Lah gak percaya. Ngomong-ngomong jajal ning penjara nang. Ya sapa sing jajal? Nuwun sewu, Mbak. Ngene lho lho jenengan niku kula wonten anu, carane ngene. Sayang. Nggih, Om. Loh, Om. Sayang yo Mas opo piye? Mas opo piye? Yo calon buyut. Jaman saiki nek ngelanang ki yo Mas opo bi ngono lho. Nggih, kacang Mas. Babi. Tapi dengkulmu lho, babi. Golek suratmu lho, surat iki. Sayang. Nggih. Seandainya engkau jadi rembulan, aku jadi bintangnya. Nanti kalau sudah punya anak, jadi kubah masjid, sayang. Loh, lho kok iso kubah masjid? Ya delok nang ndure kubah apa? Bintang karo rembulan. Lah ya terus di anak terus akhir apa? Kubah masjid. Oh iya. Ya iya bener. Ya bener. Ya bener. Bener, bener, Bas. Oke, bener. Bener, bener. Sayang. Nggih. Kalau aku jadi setrum. Kok setrum toh? Kamu jadi lampu. Kita keluarga genset. Sing apik ngerayu. Timbangane kubah masjid. Genset rum dasmu ngene. Niki wonten panyuwunan saking napa niku Mas Manten. Niki wau nyuwun dari penganten Mas Tio Pramono kalian Mbak Koni Tatul Mardiah request memanik kalian Banyu Langit. Nggih, monggo. Ingkang dipun pinangkani ingkang pundi rumiyin. Lah niki manu nderek Mbak E niki. Aman apa pilih apa? Pilih iki apa pilih aku? Gak jelas pilih aku lho. Lagu kae no. Lagu ae. Oh, lagu mawon. Lagune napa Banyu Langit? Nggih. Cobi, cobi. Anu Mas, nadane sitok ae Mas, cabi tok Mas. Nang, jajal sik. Jajal saiki opo engko? Ala saiki ae lho. Ya lampune dipateni sik. Terus nyapo arep nyapo. Sorry, Bos. Suara angin. Coba dulu. Suara angin. Apik terus terus. Tanganmu aja keple iki wong setro. Lha pripun? Iki suarane sapa? Suara angin. Oh, kudu kok bokonge ya kudu ngono Mas. Iya. Iki tangan kiwa ya. Suara angin. Angin sing reridu ati. Oh, kudu ngono bareng. Terus. Ngelengake sliramu sen tak tresnani. Terus pengen nangis. Ngetoke alo reng pipi suara wero ndi to bocah iki mo malah diparai malah ngale ya kudu mengkerong kerong ngono kuwi to Mas wasi awakmu ki lho urung irung malah kaya sukle lho ya sawang iki marai kok cengok melecurmu ya lho melecurmu ya coba dulu ayo tangane iki wong mikir kene mikir kene mikir kene ya madhepe rono rada mudun. Iki rada mundur. Masuk. Hei. Geting aku awakmu ngomong ngono ku lho. Sori. Masuk Hong Kong. Masuk penjara. Ayo. Suara angin. Sampeyan lak rungokne suarane karo apa? Mosok karo ngene. Oh, kupeyong. Angel. Nah, dadi nyanyine karo penjiwaan. Anu, iki jenenge penjiwaan. So, nek sampean anu dijak Percil nang Spanyol bulan depan mau aku di penjara enggak ada Mas Percil mau di ke Spanyol bulan depan nyuwun dungane Mas Percil bulan depan ke Spanyol iya apa Mas diadu karo banteng iya kebatan suara angin bener angin singer Mas lho ngeri dua. Oh, ngene. Ngomong barang suwe-suwe nyemeni ae. Angin sing rindu ati. Ayo ngiling. Ngilingake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetoke elone. Suara waro senatian mengono ngipi ngalem ngalah eru lha kok ngalah iso ngene
ngalem. Ngamplok. Ngalem. Sampeyan kudu ngalem lho. Ya ngalem ya kudu ngalem nggih to, Mbak. Angel ngalem. Ndeneng pundak apa piye? Ngalem. Titenan, titenan Mas. Ngalem. Kok kudu kaya rada ngethek ngono ya. Lho, ora ngethek iki namanya centil. Oh, centil. Centil iki panganan. Lho, kuwi cenil kuwi, Nduk. Kendi mau? Kendi. Kok ngono lho, kok ngalem. Ayo. Ngalem. Maco karo aku sampean Mas Prono. Oh, Mas Prono. Kudu ginjalan ngono ngono. Kuwi ngalem kaya cah cilik. Ngalem. Kuwi jenenge lari pagi. Iki lho sindian stres ya iki lho dikon piye meneng gelem. Ayo ngalem coba dasa. Ngalem. Ngalem ning aku. Tambah nono rasa kangen atiku. Stop. Datos nggih, Bos. Sip, malah ngopi ya lho sik. Oh, saya pancen ngombe blas ngono. Nek mau ngombe kopi mbok takoni, tak ngopi anu kabeh tuh. Lho, nikmate urip kuwi, Cak, ngrungokke lagu rokokan karo ngopi. Lah ngono ya ora usah ning kene ndelok teko kene lho rokok penak. Karo ngrungone dagelan. Jenenge ngopi ra oleh iki terus piye? Jenenge menikmati hidup. Nggih. Monggo. Harus dinikmati. 3 2 1 Banyu langit. Suara angin-angin sing rarindu
Biasanya Risa mboten ngoten niku lho Cak Percil. Napa nggih? Wah, halus meneng. Oh. Ketemu jenengan pisane semundak kaya ngono. Lah, yo omong e. Mundak ranggenah. Ya mundak apik kaya. Mundak apik, mundak apik. Nang jenengan niku pripun to Blimbo mundak ranggenah. Iso ngene-ngene barang saiki. Nggih. Ayo. Sak temale sing tanjak. Wes sindan iki berarti profesional kabeh. Profesional kabeh wis pengalaman. Milih sitok-sitok mesti sembarang iso. Pun jenengan pilih, jenengan pilih Cak Percil. Lereke mawon aku. Oh urute nggih. Urute. Monggo, Mbak Maria Punjung, monggo Mbak Punjung. Sepoto loh. Sepoto toh. Ngapa? Pangan isuk enak, bengi enak. Koyo ngerti-ngerti. Mesti dirongane suarane. Wah, iki diblendrang seminggu e panggah enak. Tenan. Iki awakmu wis lam-lamen karo suarane. Oh, suarane Punjung iki suarane. Tak Punjung nggih? Nggih. Pedalem saking Blitar. Nggih, Mas. Kok ya weruh lho. Weruh. Anu gandengane tukang ketipung to? Nggih. Ya kok ngerti ya awakmu. Weruh aku. Semua saya lingkup biar Punjung ini kancane Denny kan biar kan. Lo Denny sih ten. Mbok soal lali aku. Aman ngejak tukaran kok. Boten. Oral ya. Harap nyapa. Iya rapo po. Aku ngejak salaman kalau maksudnya. Niki Mbak Punjung saking Blitar ngertes bos kalau niki. Tapi nuan saya bu. Pripon pripon. Ngerti nih ya mau Blitar lak dijajal Banyuwanginan pedot pora raro. Jajal lo, dijajal lo. Oke, aku tuh dijajal. Wong niki sedanten kula cobi kok niki kok kan sampun. Bon. Saniki Mbak Punjung kok tak jajal Banyuwangi niki iso apa? Lho iso serba bisa multi talenta. Un jogete, jogete wis iso. Terus apa nih? Lah aku iki tau nyanyi. Lho, berarti wis sering jajal. Maksudnya tak jak tanggapan ngono lho. Jogete iso. Jogete iso. Nyanyine pina. Nyanyine iso. Paling ngubetne BPKB sing ra iso. Pinter. Oh, pinter. Sik, Cak Percil. Kula nek nek ngerti riyen iku nek joget Banyuwangen sing model pitik-pitikan iku sing mripun. Oh, nggih niki, Bos. Ha, piye-piye dalan. Muga model gagrak Banyuwangen iku jogete ana sing jeneng pitik-pitikan. Nggih, benten. Dalih wis suwe ora tau petuk yo. Cek apal lho. Punjung ben erokke, iso apa ora yo. Lih, lho kuwi nyapo niku. Mburi kuwi lho. Mau tinggal sesantai, aku sadok putih lho, Mas. Roh-roh aku. Sesok disuntik Nina. Hei, coba. Mang contoh nih model joget pitik-pitikan iku. Nembangin, nembangin. Loh, Jung. Iki lho. Tak goleki lah kok batinku agak tak sediluk wis berubah cocomotoan aku ngono. Ora. Jebul dudu. Berubah opo? Biyen somben tuweke Punjung ya ngono ku. Alah alah diomongi sing enom ya sok nak enom kemuwenyek kulo sik kok ngono ku lho. Lah aku ora mensyukuri. Ojo rabi kok ojo wong cantik-cantik. Lah nyapa? Rabi ki sing elek. Lho lah kok iso. Lah besok tuwek ora kaget. Wah iya ya. Saiki rabi cantik sesuk tuwek kaget le. Iya iya iya. Lah ora. Iya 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 iya. Ya berarti rabi. Rabi arwah ngerek kaya bojomu sing merongos kuwi ta. Ya kaya. Lah merasa njenengan merongos lak kena dinggo alat profil. Iya iya. Ini lho jongke lho jongke. Nadane Mas, selindru. Lagune napa Nun Sewu, pedetan napa gerajakan yune jenengan? Lebih pedetan mang. Lebih pedetan. Dadi pedetan ngene jong ya. Nggih. Iki lak pitik iki ngene iki. Ha kuwi. Pedetan. Yo kembang betetan sultan during pojok pertamanan hai gitu awakmu persis lho persis ngomong persis pitik ceker mlipatmu tenan maksudnya persis jogetanmu jogetan nah, Banyuwangi jane wong Banyuwangi berarti dadi alon-alon jong petetan jong berarti jong yo kembang petetan aja melok sih sonetan goreng pojok Jadi nak genjote ngono. Kan nak genjote ngono iki, Jung. Ayo. Mik-mik dicekel mik e sik. Lah rada degek. Tur nggon blutrune iki ora munjuk titik. Nyapo ya. Iye iye. Cah-cah kurang ajar cah-cah. Umpama mbok apa-apane mosak masuk aku. Eh, umpama mbok ganti piye? Ora usah masuk, kowe akhire masuk tenan, Cil. Masuk apa? Akhire. Mandi omongane dhewe. Keluar keluar
nyangono dhewe nek cah. Lho, ora masuk lho. Oh, masuk. Ora masuk ayo. Heh. Pian. Urung-urung. Sangmu lah kok iso dingenek. Lah pete babone ya lelet pisan. Ora ning ngono lah ora masalah tet kerine lho. Babon wayah ngendok ya ngono kuwi, Cak. Setrume buanter lho. Coba kaya. Sik mau lho, Jong. Diterokke. Lho, aja kakean. Aja nene. Lah. Ah, iya, Pak. Ayo. Ayo. Petetan. Ayo. Sik. Jong. Kowe iki sawang to. Sikilmu ki ning ngarep sitok. Ning tengen lalak kabeh maju jungkel kowe. Ngene lho, petetan. Yo kembang petetan. Sonetan kuring pucuk pertama. Kuwi joget dasare Banyuwangi, Jung. Ayo diterokke, Jung. Nggih, ni asli Banyuwangi. Asli niku. Mumpung ketemu piantun Banyuwangi. Peteta. Yo kembang peteta. Sonetan turing pucuk pertama. Woi. Masuk ora? Piye, Pak? Iso kentul. Hei, umpama ini ditambah sitok piye? Tambah delong. Oh iya, sing model sing angka loro. Loro. Sing model kedua. Dadi mlakune aja banter-banter, Jung. Umpamane kaya uler lho. Pedeta. Dua kali ya. Yo kembang pedeta. Sonata tambah mantep kuwi kok. Mantap, waspada lah. Bung Nabi. Petetan. Yo kembang petetan. Sonetan turing pucuk pertama. Heh, piye rasane piye? Iso kentul kentul. Mau kalau saiki piye-piye? Mas, tambahno ping 3 aja jam. Kok bayo? Ora. Nek ping 3 piye? Cucak-cucak malah demen. Ora. Iki timbangane kok takon juki jaki juk malah penak iki lho ya. Lah sapa ngerti dengan jalan delong awakmu terkenal lho ya. Telu jong. Ping 3. Petetan. Yo kembang jagoku kuat, ojo mbolok telu, 10 ya kuat ini. Lo tenan, 10. Engko lemah. Jalok piro awakmu. Kowe iki nek awakmu apa enek to dalang ora didepi ngene mung dinyenang ngene. Wajan. Aku mulai beruah nang iki bojo niku. Aku kelingan kunjung mambengi aku. Pak dalangan ya pengen dari awakmu ae kekuatan punjung. Awakmu ae kekuatan punjung. Kuat gara aku pelatih. Ayo pengen roh. Oke. Coba. Ping 3. 5. Oke deh. Petetan. Yo kembang petetan. Walu. Petetan. Yo kembang petetan. Pati mong iku wolu. Apik petetan. Yo kembang petetan. Loro telu papat limo enem pitu wolu songo sepuluh. Wis apik petetan. Ayo. Kowe ngomong ping 100 bongko kancane.
jangkrik tenan. Lho sampean nang penjara apa ora setiap pagi di anu di kongen olahraga? Penjarane. Jangkrik cah. Ora usah ngomong penjara, Jung. Aku ning kono ya latihan, Jung, jak poli. Terus bal-balan. Badminton bal-balan. Ya ngebali bae kuwi. Ora usah ngomong penjara lho, isin ngisini. Ngomong ki tahanan ngono lho. Lho padha ae goblok. Kuwi padha ae. Waduh, nembang banyak ya. Panjenengan napa Bas Tepan? Oleh wonten pundutan nyuwun bojo simpenan. Weh. Saking Pak Peno wine ugi saking tuan rumah. Bojo simpenan aja ya po enak. Masa tak tak. Aku duwe siji purel. YouTube lho, YouTube. Oh gak deng kleru kok aku omong. Iki live streaming lho, live streaming. Iki ditonton nganti tekan Hong Kong ngono lho. Editen lho purelku mau. Oh iya. Edwi, thank you. Suaramu rumah sakit malah ketularan kape. Ampuh. Pancen cak gundet, Banyuwangen ni ku sigra, dinamis. Pokoknya, wes pengetahuan ni keringet. Tarian Banyuwangi. Ngeten ku lagu sing walus ngeten nopo ngeten njak? Wonten. Napa contone? Napa? Contone napa? Kathah, Bos. Sing model walus. Delan jaluk ya gak rokoke piye. Lah terus nyapa kowe ngomongne rokok bareng. Lah ngono jolak-jaluk kan rokoke ora kecut. Awakmu ngising-ngisini ora ngising-ngisini. Iya ya ngising-ngisini. Ora rada rokok. Lah ngono ae. Lah ku nek duwe iki awakmu jaluk. Enggak. Kowe mesti jalukan carry kowe. Sing alus. Niki lerekipun mawon. Nggih, monggo Mbak Imas Setiorini. Ya, Mas di support. Yo, Mbak Imas masih bersama campur sarinya kita Indonesia. Yo. Ayo. Ayo, Cah. Luas Indonesia itu luas. Spot. Sugeng dalu Mbak Yuli Mbok, Mas Percil, Mas Kuntet. Nggih. Mbak Imas. Oh iya. Ono opo? Iki lho sing iki. Masih sing tengah kuwi. Aku krungune Mas tok. Iya yang Imas. Iki piye Mas arene? Iya opo? Aja ya kok. Ayang kecil. Oh, ayang kecil. Ya. Ayang-ayang Ayang-ayang kemu. Iki awakmu kok kowe tak bagi nek jeneng terakhir we. Buten. Ah kethek kuwi ya keracunan. Ora apa-apa. Makanan kadaluwarsa. Ayang Imas. Iya, ayang kecil. Tresno gumong kanggo sli padamu ojo gelem karo anaan asu ngira Mbak tak urus marat nih wen diagel yo diagel rene guyon rene diagel guyon kau lah kapanan aku mbok idoni kau ora rene diagel kene lah kowe aja sembrono aja ngono lah kowe ngelokne aku menungso lho sik ning kene iki wong pondokan kabeh wong panatik agama Islam ngerti to tegese Islam kuwi ngerti yo aku ku mbok mblokne asu dikira aku yo apa asu matur nuwun mesti tak lokne ora nesu iki to kocok jane kowe iki asu ki mawa tegas lha tegese A S U apa A ki aku S selalu U untukmu. Jadi nek asu iki aku selalu untukmu. Iya kok. Berarti lah awakmu yo kirek.
Jangkrik malah ngelok nih kancane kirek. Apa jangan aku panas lah, jangan jalan nih kirek. Matur nuwun. Kirek. Duduk. Tapi ya. Ya kirek lah menurut saya bukan itu. Apa? Kirek. Dengki lan serik. Oh, jadi urip ning alam donya kok aja ngatin duwe sifat dengki lan serik. Ah, umpamane aku asu, aku kirek. Lek nek kok kirek, kono asu. Lah umpamane takone mampu ki degelane sapa ya? Asu karo kirek. Kok ki ya kudu ngerti lho, Dil. Ya. Astagfirullahaladzim. Ning malah niku dadi prawantang aku. Nggih. Subhanallah. Sembarang niku kudu sing jelas. Nggih, awak dhewe iki wong agama muslim, agama Islam. Ah, innallaha ma sabir. Iki mau surat itu. Innallaha ma sabir. Mas Brece. Nggih, sayang. Niku mau enten request, Mas, saking tuan rumah. Nggih. Bojo simpenan. Wah, anjen omong enak. Eh, sampean tau nyimpen bojo ya, Mas? Lho, tau nyimpen. Tak sikil kulo. Lah kok ngidep ya gawe irama to, Mas? Irama opo? Lah wong ngidep irama mesra. Wong ngidep ngideke ora ngene. Tapi ngene to lho, dilus ngene to lho. Lah lu sapa lu? Mosok ngono ya lho. Ngideke ngene. Jangkrik lara lho goblok. Wong sak tas cantengen telung dino ngidep. Ndak apa-apa. Bojo simpenan nggih, Mbak. Sing bojo simpenane sing bundut nonton saya bulu mbok jenengan ngerti bojo simpenan? Mboten. Lah kula nggih mboten ngertos. Cobi. Sing ngerti mesti masih apal. Iya. Jajal. Sing piye? Menawi nang samene. Adane. Oh, adane. Kok sampean sapira mas samene aku. Paribasan aku lunga. Apa lali karo awakku iki? Kuwi opo kuwi? Kuwi opo? Ayo. Ora. Paribasane koyo layangan sing mabur tanpa tali kunci obat mabet montang manteng kagawa silire angin. Sabar. Piye sama mbak ya? Kurang dur apa kurang ndek? Hah? Lah nyawang beringas beringas. Aku janjian karo Mas Agus gitu. Piye suarane Cil? Enak. Suarane piye? Enak. Oh iki ora pas. Dikira bojone sapa iki? Lho, bojomu. Lah bojone sapa to Mas? Lha takon ana. Lho, jek lak bojomu. Terus ngeroyo sapa? Akhire lak bojone. Oh, bojomu kulitane koyo Big Son tanganmu. Nyawang kulitane lho, wis weneng aku. Kening. Yo ngene iki lho, golek sing koyo ngene lho, koyo kaca. Lho, bening. Jadi ngombe apa yang bisa ngintok? Lah, awakmu ini gaya-gaya. Sinden pun saya ukit. Awakmu ini gaya-gaya. Loh, tenan lagi ngombe apa yang kita kaya koco. Lah, apa yang ngombe kopi? Ya, kita kopi nih, geleler. Sebabnya apa kulitannya? Kaya koco, bening. Ngombe teh? Ngombe teh ya, kita teh geleler. Sebabnya? Kulitannya bening atau putih. Nah, nek ngombe susu? Susu? Ya enggak kita, Red. Lah, sebabnya? Lah, itu ketutupan kebaya itu loh. Lah, apa yang kebuka? Masuk deh. Kuwi susu apa toh? Maksudnya ki ngombe susu yo ra ketok. Minuman. Nek ngombe susu ning dinding ki kudu dicekel. Iya iya. Ya ora susu cekel. Iya lho ngombe teh kopi harus dicekel. Teh dicekel susu ya kudu dicekel. Repe sing piye? Mana tahan. Sampai kapan gitu toh? Oh iya wis oke. Nadane samoten nggih. Oke. Yuk, 3, 2, 1, bojo simpenan ya. Ribasane koyo layangan sing mabur tanpa tali kunci. Yeah.
Repot. Sampun diatur akan menikah wa bojo simpenan pamundutanipun bapa tuan rumah. Wis tok jaluk apa dipinangkani. Gilire. Napa tasik wonten medal apa mangke? Oh, tasik wonten, tasik wonten. Monggo. Bebas monggo, Mbak Dewi Wati. Yuk, sepote cok, Mbak Dewi Wati saya. Campur sari ini jenengan itu sigrak lah awake dhewe saking semangati saking semangati panggil jenengan biasanya orang ini mas biasanya mboten biasanya mboten ngeten iki ta angkrem kaya pitik lho cah candel gih cuy biasanya itu nada dasar bes dadine ser wah dadine beser Monggo Mbak Dewi. Mbak Dewi Wati sampun jumenem. Sampun samapta sumadi. Samapta sumadi nggih. Niki diaturi napa Bos? Wonten mboten wonten pundutan monggo. Oh, siap. Niki duet mawon, duet. Yuk. Duet mawon. Duet kalih kula. Nggih. Lagu sing anyar aja nganti lagu sing lawas. Nggih. Dadi awake dhewe iki piye ya? Awake dhewe kudune aja nganti mengikuti pasar. Mengikuti pasar atau mengikuti zaman. Mene jalone nom. Jam bolas. Jam bolas. Heh. Pemuda-pemuda. Pemuda sing njaluk iki pemuda kok jambu alas apa kuwi kudu iso ngomong pemuda iki sing njaluk ngerti to arti apa? Pemuda kuwi pemuda roro apa mbak pemuda ki nom nyapo to malah denger-denger njaluk aku ah padune ngesir karo aku e alah nyapo ngesir tutupi botol lho ki apa mas aku lah botol nek ora ditutupi ora tak tumpah ya apa mbak no sewu sinden kalau kula napa napa njaluk alas njaluk alas napa napa? Apa mas? Yang boh loh jangan mantor mbak nopo jambu alas nopo lak Banyuwangi menikah salah tompo salah tompo salah tompo gitu salah tompo siap siap salah salah paningal yuk kena salah visa ya rapopo salah visa nyonya ndak gelo dewe lorong eneng tau cak gue lagu gue digawek ke apik kira-kira apik apa? Bosok wih wih des nadamu loh ya lagu ini salah tompo bahasa ramu ini kocok ya oke seulan suning kunjoro tak baca cekalmu salah krono pisah aku nangis batin iki lho, kula nyamel aku mbecing arep mule ati ra karuan mangan ana jero tahanan lagi dilihat ya mas masoro rasa-rasa mung kelingan karo wong ayu deno ayu tenan pok kepengin balik maneh aku kapok ayo padha dedo bebarengan bareng-bareng ning Gusti ojo rono cil rono aetet awakmu dosa aku ra dijak karo dalang wae ayo dalang dongane ben mlebu penjara wae lan
bemo. Ning jane apik cek. Jenenge lagune salah visa. Niki masuk. Kondi siap nih niki wau. Aku yo ora roh jalak ngoto. Men apik, apik ketok. Apik, apik ngono. Pripun padha langsung. Mergo penjiwaane masuk. Nggih. Penjiwaan kuwi anjane sesasi ning kono ora penjiwaan. Wis tau ngenyang. Semendara sane ati krungu kabar aku ning jero bumi saulan ora mangan jongon tak biacok cekel kok. Ayo Mas, langsung. Saya kira meneng tok. Ayo Mas, aja ngrungone gurem ceceker. Gurem ceceker. Kongkang mangkung. Ayo salah tompo. Yuk, 3, 2, 1 salah tompo ya. Semangat.
mong riko angison warati ojo salah tompo ojo salah terima gampang percaya omongane wong liya sing ana ning pangeran mong riko angison kantor tunggal tidak kayak bisaan. Nggih. Niki gonge niki Mbak Susi. Pun nanti tenang gitu Mas Mundet. Dereng, dereng, kula dereng. Dereng nanti. Dereng no. Lha iki pianton bulan ngono kok. Blitar lagi. Nggih. Monggo Pak. Monggo Mbak Susi. Eh, semangat, yo. Semangati. Susi. Suwe to nembang, Mbak. Nggih, nembang ya. Mbak niku sing alus mawon sebab napa mereka priantun mboten kaula muda tok ndak nek bini sepuh ngene sepuh. Nggih, nggih. Saliman, sehat gak, Teh? Lah menika sehat mawon wong kula sampun joget. Kicak-kicuk, kicak-kicuk. Nggih. Mbak Yu, Mbak Yu, ini sera tahu persis. Ketoknya malah tambah lemu kok penjara ya? Lemu kok penjara ya, Dewi. Lah ya, mek mangan, turu. Lah, mbak napa-napa. Dikai keterampilan piye ini? Napa? Dikai keterampilan gambar. Oh, gambar. Gambar sinden, sosok gambar gunung. Sosok gambar. Tapi ya, tapi ya, cuy. Lah, jenenge wong niku kan mboten mesti. Jawab bener, mesti. Coba, coba. Wong iki karo iki jenenge ngono, Mbak. Sing halus, sing halus. Namanya siapa kamu tahu? Mbak, paling asma sinden. Mbak Susi. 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 Lah karo aku mesti mentul-mentul ngono. Nek nek diwali sisu sisu sisu. Mbak Susi pi dalem saking pundi? Nggih, saking Blitar. Blitaripun pundi nun sewu? Gedhuk. Gedhuk ya. Ya ampun jaran. Ah, berarti gedhuk bakulan jaran ngono ya. Diomongke ra percaya. Iya iya iya. Menika Mbak pilih nembang sekedhik mawon pripun nggih Mbak? Nembang sekedhik mawon. Kula pengen ngertos kan mawon. Bulimbuk kersane ngertos kula nggih ngertos para pamirsa menika nggih kersane ngertos. Terus pripun campanipun? Terus pripun niku nembange niku napa jenengan matur mawon Mbak? Halus, halus. Halus, halus. Mbak Susi. Nggih, cakung teh. Nembang napa? Kulong pun dangu buatan Pak. Wes, ngalih lho. Sudah nyetruman ya. Susi, Susi. Mbak Susi, badhe nembang napa nggih? Nggih, niki. Ayo, ora usah beker ngono malah koyo jalan. Jalan. Nembang napa? Nggih, niki. Tat, puntet malah koyo wong gendeng lho, Tat. Ora apa-apa. Rana apa-apa. Napa Mbak? Nggih, juragan empang. Wah, juragan empang. Mbok bilih ngajenge pripun, Mbok bilih. Ngajenge sing pripun? Ngajenge nggih. Maksudnya nembange lho. Syair, syair, syair. Syair awale lho piye ngono, Sus? Puisi nggo. Beh, lirik, lirik, lirik. Lirik lirik Malah enggak nglirik. Beh, anu takatakae, takatakae. Kata-kata. Takatakae. Takataka. Kurang lirik. Kata-katae ngajeng menika. Nane nane niku lho. Susi, susi. Itu tinggal nane sih, nak sampai nih. Oh, yang mau kau nane? Ayo, ayo, bu. Aku ya, aku kuraro ya. Seneng apa? Lah seneng apa? Makeh. Makeh. Seneng apa? Aku duit. Oh iya. Duit. Karo bledos rapi wong sita iki. Lho rapi. Ya ancene senengane wong wedok iki dewane dewa duit. Iya. Jujur iki. Jujur. Monggo. Nah, nana. Susi. Nggih, Mbak Limbo. Pripun? Niki tanggapan ngene iki nek bengi apa? Nek bengi tanggapan nek esuk ngopo? Kelon. Ya iki lho wong jujur ya. Jujur. Angel golek wong ngene iki.
biasanya umbah-umbah orang-orang lagi jujur sama yang anu yang karang getak pertanggapan lagi kelar ya wis ya jujur berarti jujur wis karepe ya wis monggo nah sabar iya santai urip san lagi ketiban lintang gemerlap cahaya sinar terang dasar nasib son lagi power bagus. Enak sarane. Jogete bareng aku ya, Mbak ya. Nggih. Ya jalah ya. Nananana madhep rono. Ninana ninana. Langsung, 3, 2, 1, Juragan Empang masih bersama Sampor Sari Indonesia. Hey!
Pianto latah pancen nggonten niku aja. Nggih, nggih. Wah, diterokke apa-apa wis sungune apa terokke. Wah, terokne napa-napa niku mboten klentu lak ngoten niku ancane refleks. Dadi sosok ditakoki apa nus mikire apa ya kuwi sing metu. Pertanyaan apa kelon. Lah. Sak percil kula matur sembah nuwun. Sami-sami, Bos. Jenengan kali Mas Kundet. Nggih. Dalu menika saged rawuh menghibur para kadang pandemen budaya ringit proyek ngawonten kanjeng. Sami-sami kula nggih matur nuwun sangat Mbok Bilih. Wonten lepat kula anggen kula matur kripe gedang godhong telo sithik edang pokok roto niki amplope kula nyuwun sinten Bos. Oh nggih mengke Palik Suroso. Bendarane Lek Ro. Nggih nggih nggih. Mengke jeneng padhasi piantun sing almane Mbah Suroso pun mubeng sinten nggih Mbah Suroso ngoten nggih. Eh yang Mbah Suroso ndang mepet kene lho. Mangane awake dhewe sing terpenting iki ya maca syukur karo Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring ridho karo awake dhewe. Sing penting ning alam donya iki sing digoleki rezeki sing barokah selamat donya lan akhirate. Muga-muga Mas Manten karo Mbak Manten dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Uga kabeh sing rawuh kene iki mau kabeh uga Gusti Allah tansah maringi makfirah. Amin. Mahaba. Amin. Ritwanika. Amin. Maripatullah. Amin. Uga nikmat. Oh. Kabeh wis diwenehne ngono lho. Mas. Nggih, Mas, matur sembah nuwun. Muga-muga ora mung pisan iki iso ketemu, besok maneh iso ketemu. Nggih, sembah nuwun. Mboten teng griya, Pak Jenan. Teng griya kula. Arep nyapa? Piye? Omah kurung mari. Mboten usah, mboten usah. Omah kurung mari. Sing penting dalam bulan-bulan ini sampai 18 bulan mumpun derek percil. Niki tasih masa tahanan. Ya Allah. Jenengan teng griya kula lak teng Blitar jenengan pinarak. Oh ngaten. Griya kula dereng dados menawane nukok-nukone genteng. Nggih. Nggih gampil. Nek mau genteng siji tak gawake kok omah nggo. Nggih. Mas Kundet sembah nuwun nggih. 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 Pareng. Nggih, sembah nuwun nggih. Ya mergo kangene para warga karo panjenengan lho, Cak. Weh, diarep-arep. Ben kae aku paling optimis iki malah aku. Malah so penjelasannya Mas Pramono ki malah bingung pripun iki pripun ngejak tukaran mbok tak yacok cengelmu apa kowe nape lungguh iso mbok surung ngene lho Mas aku ya lungguh-lungguh lho aku ya lungguh awakmu lungguh aku ya melok lungguh gerek mulia ngejak geger Mas pripun gak nek rokok Marlboro oh wonten monggo nggo niki sesasi ra rokok ya arep dimaklumi to saulang kurok rokok-rokok kelaras. Dalange rokok garek loro kene dagang nang ngisi-ngisine. Romo kari kuwi. Tak ora wis. Sesuai ning omah. Ngonae urung nutut tok suwengi kok. Aku lan iku rokokne udane ngene dalu niki lho. Biasane mboten nutut lho. Amplop-amplop turan dana. Wonten nek amplope wonten. Ngono-ngono. Nggih, Mbah Nuwun Mas Kedil. Dosen lho tet masamu. Dosen. Niki kula pengen nyobi nggih. Isih ana wektu pirang menit, Bang? Mang menit. Monggo dirakan. Mang menit. Ha. Kula tak nyobi lagu sing luar negeri, Mas. Lah, napa wonten? Kusur budaya Sabdo Wirama niki nek wong lagu sing Indonesia mon biasa, luar negeri mon saged. Lagune Deep Purple. Nggih, nggih. Judule Soldier of Fortune. Nggih.
Ardhani. Copi, copi. Lah ngomong apa iso bahasa Inggris? Oh, piye to? S2 ini UM kula niku. Awake dhewe wis pamit nyapa bae nang rene kuwi. Belajar ngentut kowe. Dah. Dinikmati mawon nek metal ngoten. Kula nikmati. Dinikmati mawon. Ya, niki kula aturaken manten kekalih. Nggih, monggo. Ayo mul, nyapa? Lagune di Purple judule Soldier of Fortune. Prajurit bayaran. Jantung iki mikir si karane ngati opo pancen wis lali marang janji-janji riko podo nandur wiji tresno sapa yo ngopi sapa bahasa Inggris ke suaramu Jerman. Iya, iya, iya. Langsung ke Jawa. Lintanglah sapa yo pati oh dead mati kok dead mati yo wis dead yo mati nggih ning ngene aslinipun pancen lagu saking di Purple Inggris niku nggih ning kula jawake wow asline Inggris ngono nganggo sair Inggris sing rawuh do lampah jenengan kok kok jenius oh iya wong Inggris kok mbane kok yawe dhe cah kita tak cah teka terus diapusi ngono ya ora iki pancen Inggris tapi ya ora apa-apa dhe ngomong pancen iki lagu Inggris ning radening engkol ilang dijawakne iya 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 ae dhe manut lah Inggris jenengan sae oh sae apik mbane dhe kok cah paut kan ya mbane kok ora ngerti lagune ngopo tapi ya wis meneng ae sing nyeluk ya dalan sae oh sae kon monggo dibidalne nek pun sae. Mboten. Napa ten meleh Inggris lintune napa? Oh, mboten wonten. Namung setunggal menika Inggris e. Dadi Jawa karo Inggris. Lagu jenengan mbok pilih. Oh, wonten, wonten. Lagunipun menawi panjenengan mundhut wonten album judulipun Kitir Sumilir. Oh. Cobi Kitir Kitir Sumilir. Kitir. Kok tak ado tilatmu nek kleru iku. Napa niku? Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Niku sing pripun Cobi sekedhik mawon. Niku Inggris pindah. Oh aslinya malah Arab nanti tak jawab. Oh, repot tuh bahasa Inggris gini pantenin deh anu dek lo. Iya. Itu kalau bahasa bahasa lian ya. Iya. Nih kan sama lo betul nonton dapur kaman nembe ini kok. Oh niki gini. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Niku nopo dangdut nopo. Dangdut dangdut. Wah jenengan. Niku Arab gini. Eh? Arab. Arab tak jawab gini. Tadi Arab pating genan. Aidris manut tetap ditanggap. Gini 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 saya. Saya tak tahu terlalu saya.
cabi, cabi mbok pilih sekedhik mawon sekedhik. Terus sampe tau nyoba sa? Ya Cel. Titir silir. Pengen ngeroh aku. Iki karyane dalang tetu tiap. Heeh. Iki Arab, Arab religi. Lho kan. Ngamboro nembus mega. Lho iya toh, ngarap iki. Tak cah yo, pinter sumilir diaturke. Yo. Terakhir. Ngadeg. Ngadeg. Aduh meneng lho. Jajal. Ngangen gula gula Arab lho. Allahu Akbar. Asline ngono asline cak. Pane dhe kok cah paut dihapus. Ayo coba diaturke. Ayo. Ben iki kabeh do ngerti karo bahasa. Nggih, nggih. Pungkasane lagu. Bener niku. Tak ge bungkus engko ning Surabaya. Nah, titir semilir. Langsung kok musik. Kok musik sik intro sik, intro sik. Yo. Iki lho ngarapi dat musike. Titir semilir iki arepe apa? Enak arep. Arapati genah. Sampun wonten. Mbah mecing tumbas kula. Nggih, yang terakhir wonten Didi Star. Judule napa? Arab ngoten. Kitir sumilir. Kitir sumilir Arab. Arab pati genah. Tumbas kaset kitir sumilir sing Arab kula ngoten nggih nggih. Tunggu nang muni niku tunggu nang. Kitir sumilir sing Arab. Nggih nggih. Mpane awake dhewe kok cah paut ngoten ten. Nggih. Matur nuwun Mas Rusil. Mas Gundet. Panas wekdal pinanggih malih. Siap bos, siap. Mugi wonten rezeki ingkang nggih amin nggih. Bejeng sanes wekdal jenengan telepon malih Mas Bos. Oh nggih, mesti kula telepon. Tesik tanggal pinten malih ta? Lah niku sing kula golek-golek niki. Kula tanggapan kula niku wadu-wadu lho, Cak. Lho, maksude mantun teng mriki terus Kalimantan. Ora terus teng Sumatera, Arab-Arab. Lete-lete. Dadi mari ngene terus rong wulan kas lagi enek ngene. Wo lek mboten napa-napa sing iki. Ora apa-apa ngeterak lagu Inggris karo Arab. Nah, kuwi lagi melejet iku lho. Nggih, nderekaken monggo boleh. Nggih, sembah nuwun. Nah, jan. Aman jan yo. Lagi naik daun. Nggih, sembah nuwun Mas Percil, Mas Gundet. Nduk, apa? Ya iki sing pungkasan Mbak Sumiyatin. Slendro. Nah kita pernah nyambut gawe dewe kok ya. Kuliahnya masih ngeromos kok mau ngarep enak-enak gitu. Selindro lho. Dinggo tuwek-tuwekan, kono sing selindro. Rasa dinggo tuwek-tuwekan macam wis tuwa kok. Nah,
kandane sekar gadung. Maten.